Saatnya pulang, udah selesai mandi sama Mas Dodo dari Lintang Mart Bali ya. Terus mandi terus saatnya pulang. Kolam renang Lintang Waterpark. Hah? Kowe mau neng kene ada karepe ada. Kae ta sing kae ta karepmu ta sing grujugan apa? Ember ta. Kayak ngenteni kebake kae. Kae arep utah. Sing kuning sik pas ngabang sik ya. Adik-adik arep nyelurut iki. Adik-adik. Wah, sing kuning sik ya sing jegur. Ponakmu seneng mesti. Wis ya. Mbak, monggo. Metune ndi to iki? Ana gambare Din Samadi ning kono lho, Pak. Saya pulang di loketan ya. Loketan habis dari loket langsung. Wah, mejane apik iki kandel. Ya Pak, mejane sae iki. Awet. Sawet iki kita. Apa ya ya mejane ya? Oh. Wis rampung ya. Ah, nang kono Kalimantan. Mau anggae meja ngono kok akeh kuat musuhmu. Nang kene. Nah iya. Mung diobongi Mas, teng mriko Mas. Karang oke. Mung diobong. Nek sebenarnya kan ono kono. Akses ke hutan perhutanan to. Oh, perhutanan nggih. Padang rates ya, nganune lampune ya. Ah, nggih. Kowe kono ngarep bae tak kobori saka mburi. Ya toh. Yo parkirane kebek bengi wae kan. Nggih, pas nggih kan tanggung jalan kadang. Nggih. Iki non stop ya, buka ya. Pulang saatnya pulang lur, gitu. Parkirannya kebek. Bengi malah ya. Ayo lampu deh. Oh. Ya. Loh. Wis rampung mandi awake seger wis pijetan pancuran. Karo Mas Dodo. Bareng rame kuwi mau kok. Enggak sepi lah. Apik to. Ah sepi. Kok larang kene kan. Heeh, cocok. Nah, jelek. Paling rame to, Pak. Yo, Mas. Kok sing Rame mau kan.